Ya, ini dia. Tiwul, gulembang turi, tempe garet dan sambal bawang. Wah, munga-munga. Mriswi. Selamat pagi bate-bate ande tolan sanak peneli tonggo teparuki watonan sak piturute. Pagi ini bersama Woynem sudah meruput mawadang tiwul ini Bran Woynem Bran. Meruput daden geni wah. Meruput daden geni Bran iki. Dan ini tiwul yang akan kita diang. Wis kahanan tanggal tua kok Bran Bran. Iki tiwul rontokan gaplek le gawe kicak tiwul wingi. Yo, kanan lagi tanggal tua. Kanan gitu. Kanan. Ini kat sengklan apa wani? Arab apa ya? Kahanan desa ya, naning bang turi karo godong telo yang kau iso dimangsa kena gula. Bi, walah ngicur asap aja nih Pran. Ini cerita nih ki. Goreng tempe wes. Guna aku wes panenan kembang turi nih pak nih. Turi le nandur si bok, iso dipanen. Bang-bang nih murak neng nguwet. Mending di drui wae Pran iki. Dinggo lawuh. Nggo tambul. Lho, genine wis ketok merengong Pran. Pagi ini masih pukul 7:30 dan perut belum kisen, masih kemlenyer. Si mbok yo urung patek sumringah iki. Ulate iki regane blas urung kisen iki Pran. Sik rada peteng. Sik rada peteng iki. Padahal srengenge ini sepadan jinglang lho. Mari kita indek dulu, Pren. Ayo, las kemebul lo kok. Soblo guys kemebul, kita cemplungkan dulu. Iki triwule. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dungani Pak Musik, Pren. Dan rasane iso mrisih. Hasil iki apa? Heeh. Kita keblok kan. Ngasih tuwok iki triwul semene iki. Bengguang loro iki. Ora ngono. Ning mbuh iki nek karo nggo tandon kok sore ngono. Lowong Pran. Iso nggo stok iki. Wes urung timak wis golek tandon. Terus dipangan wis gawe tandon sik iki. Tandon ora melah. Langsung tutup Mbak nih. Ini kita tutup dulu Pran. Oke, ajeng lanjut manen kembang terus saat ini apa nunggu ini matengnya dipulirin pak? Ya, men mateng sih kayaknya lah tak gereng kok. Ya, ini nunggu ini le matengnya san Pran, dipulir. Mari kita cek batih-batih sedaya mawon apakah sudah mateng. Iyuh, alah wis ketok mungah-mungah Pran ini. Ini sudah terlihat menul-menul menandakan bahwasanya tiwulnya sudah mateng. Alhamdulillah. Sangat yummy cedut nama mbak. Ini adalah tiwul yang sudah matang. Iki pernah nih dadi ringan iki tek nih gaplek kesuan lain nandun nih mbak. Gaplek nih kesuan lain ibu ki pernah nih dadi ringan iki Pran. Nek mungkin sentak gawe karo simbok kecak tiwul rak tek nih kayak gaplek isi anyar nih mbak. Ya wis lain nandun wis rodok sauntoro semingguan. Neng sekolah nih mari kita kuil. Dikrawu enak tenang. Dikrawu ya enak Pran. Dikrawu ki dadi dinei parutan klopo ya, Pak. Mari kita cek Pran. Bismillahirrahmanirrahim. Leng. This is yummy cedut. Merisih, Pak. Sangat merisih, Pran. Lho, ketok cantik nan anggun. Si tiwul Gunung Kidul. Kita pernah membuat tiwul di episode berapa nggih Mbok niko? Kayak bate-bate nek sing urung tau ndelok video ku pas nggih tiwul bisa dicek iki judule iki tentang tiwul Gunung Kidul. Wih, prosesnya ning kono kecoko awal tekane rampung kuwi tak gawe ning kono Pran. Ya bate-bate sing urung tau ndelok video ku pas nggih tiwul. Kira dadaan dadi niki mung guys ora nggo proses ngintel ora ning videone. Pokoke gur tampa mateng kan nggih Pak. Ini kita lanjutkan panen kembang turine Pran. Iki karo bisa kita review.
tumbuhan yang ada di pinggiran omah Simbok di kebonan. Ki guluan yang beligo barang pren. Ih, sik duwe rontokan beligo iki. Kena nggo tandon iki pren. Yo to, Mbak. Beligone kena nggo tandon. Dan ini bisa kita cek. Ki pren. Ini namanya kembang turi. Yun aku lagi usum kembang turi pren. Jane nek sing luwih dadi. Yang dhuwur. Apa disengket man, Mbak? Walah iku wae. Kayak kena sing dadi pren kae. Ning dhuwur banget ewite. Keglo. Sentak rangke gor sing cetak-cetak. Dan dia bentuk kembang turi. Saya kepadan pren lagi. Ini adalah kembang turi. Oke bos, kita lanjutkan. Iki panen godong telo. Ben rapolos nggih, Pak. Heeh. Yo sisil-sisil untu campur-campur kene mbang turi. Ben iso mrisih. Heeh. Iku lho, Pren. Godong telone ijo ruyu-ruyu. Juru-yuru-yu. Ijo ruyu-ruyu, Pren. Nek iki bantrongane iku lho, Pren. Iki bantrongane iki. Maskote iki, Pren. Dipunggel men singgang ini iki carane ngomek iki. Di dipunggel ini men singgang meneh. Meneh sesuk kena nggo sayuran meneh. Nek sen iki jenenge telo napa, Pak? Iki telo. Kok gedhe tenan wite iki? Telo. Telo gendruwo apa, Pak? telo gendruwo apa iki? Luwih gedhe tenan sik. Ijo gempolok wite, Pren. Lho, sangat gempolok. Wes sik wis entuk akeh wong kurang. Wis entuk akeh iki, Pren. Saiki arep nduduk bumbune. Wah, siap, Mbok. Arep nduduk bumbune, Pren. Dadi alhamdulillah isi Mbok yo duwe kebunan iki iso dimanfaatke iki, Pren. Kena sing ditandur-tandur ngene iki. Yo ngene iki nek pas nemoni tanggal tuwa iki kena sing di sisil. Kena sing ditil. Kena sing disisil, dititil. Kena sing dipitik. Kena sing dipitik panen sendiri, Pren. Dadi yo alhamdulillah ini sangat bermanfaat bagi kami yang sedang berpapasan dengan tanggal tua. Nah, ini jenenge wit laos gimana nih? Wit laos ini seperti ini, Pren, bentuknya. Eyo ngalah. Ini Pak, kula duduhne ten batih-batih. Iso akeh lembute, Pren. Mergane kene iki udan terus. Dadine glembret iki lemah iki. Sudah dilendut ke, Pak? Sudah dilendut, semek dan glembret, Pren. Ini ketok rai. Seperti inilah si laos ki. Burung ketok, Pren, kok benti kembah si mbok si kek. Ini harus kita cuci dulu untuk menghilangkan lemai yang bluduk-bluduk ini. Gue bumbunya, Pren, ini. Seperti inilah laos yang ditandur oleh Simbok ini akan kita kumbah dulu. Langsung kita lanjutkan gawe bumbune ya, Pak. Kita lanjutkan ngingkruke. Toblok. Ini kita kasih air. Iki dinggo cocok apa nih, Pak? Godong telo karo godong wis. Karo kembang turi. Nggo godok godong telo karo kembang turi, Pren. Sebelum kita masak kita godok dulu. Gen memes. Ini ki teksturnya ini nak di lolo ke dalam conong sok cetut cetut dan yami cetut. Ini Pak. Kita suka dulu Pren. Dulu Pren. Iki pembagian tugas ki Pren. Ki aku nengenin nyekel parute. Si Pak bagian soblok. Bagian tukang godok si kembang turi karo si godong telornya ya, Pak. Ini juga kita kusek secara rikat, tapi kita harus hati-hati karena moto parut ini sangat landep, bisa nyocok driji. Iki wae kelanjutane, Pak. Iya,
masak iki. Ini kita lanjutkan. Iki nggawe santene, Pren. Nggawe santen. Nih kambil yang sudah saya parut. Kemudian diuyek oleh si Bok dan di utel-utel. Ben metu santene iki, Pren. Ben metu santene. Ben metu santene, Pren. Wong arek mangsak iwak ya klerumbang turi kepiye iki mau? Kepiye ya iki mengke? Arek nggule iwak dong e, ning kok malah nggule bang turi. Klerumbang turi. Temane kepiye wae iki? Ngene-ngene ku mau kepiye? Piye ya ngene-ngene mengke arek kepiye ya iku? Menggok dadi bang turi narek. Menggok dadi bang turi. Arek nggule iwak arek kepiye wae? Salah jalur nek. Arek nggule iwak ya ning kuri iwak iwi. Anane kuri wa iwi. Anane kuri wa iwi. Anane kuri wa iwi. Wisan. Coto. Kan malah kuri wa iwi. Kuri wa iwi. Kur coto kuran judule iki. Judule coto. Judule coto. Iki sing arep dienggo bumbu gulai kembang turi. Lah uyah nang ndi mau? Uyahe nang ndi mekepyoh meneh iki bakule mbang turi iki, Pran. Uyahe lah nang ndi mung kae. Lah ya durung wong dongi. Wis kapiran iki bakule turi iki. Bakule mbang turi iki cotro iki. Arek bumbune ya iwak iwi kok. Cotro. Cotro kepyoh bakule. Ya tenang. Ini bumbunya mungkin bisa di-review, Mbak. Ini ada apa saja? Kilaos le jedol ning kebunan mau, Pren. Kilaos le mbubut. Nggih. Godhong jeruk ya le mbubut. Godhong jeruk. Iki ya le mbubut. Iku napa, Pak niku? Iki sere. Mbok sere. Sere. Iki sere. Terus niki godhong salam. Godhong salam. Godhong salam. Oke, ini ada iki kunir. Kunir. Oke. Jahe. Iki jahe, Pren. Brambang bawang, bawang putih. Brambang abang. Brambang abang. Moto. Moto. Gula Jawa. Gula Jawa. Miri. Miri. Tumbar. Dan di sini ada tumbar. Merica. Merica. Nah, iki bedane antara tumbar karo merica iki napa, Mbak? Iki merica miri apa merica iki alus. Nggih. Kayak iki rada kresep. Iki koyo wong burien. Burien jare. Jangan ngejur asep bae makmu ning gawe ukara iki. Alus-alus kresep. Alus-alus kresep jarine, Pran. Kang mlinir, alus-alus mlinir. Nggih. Dadi menceret. Menceret. Iki menceret iki mbengkirut sijine. Dan juga ada uyah. Uyah. Wis, saiki tak bumbuanane. Mari kita bumbuani dulu, Pran. Ini apa dulu, Mbak? Merica sih men dilek lembut. Siap. Simpul tumbar. Ini akan dijeguri merica dulu ya, Pak. Kitarane bumbu ini dikira-kira le arep gule kembang turi karo dong telo ki sekitar sepiro i bumbune dikira-kira. Dikira-kira ngepaske bahan intine. Kona iwake 5 kilo ya bumbune akeh. Akeh gandeng turine wae ora ana. Ora ana setengah kilo. Ya bumbune sak mati ya wae. Karang kuri wae iwi ya, Mbak. Karang kuri wae iwi. Ketemu nih Bang Turi, Pren. Iwake karo Bang Turi. Iwake karo Bang Turi. Ini sudah mulai diulek-ulek sih, Mbak. Buku yonan uyahe wis tempung. Kita ulek dulu, Pren. Cek tumbar. Langsung kita campurkan dengan tumbar. Iki wis tak kumbahi kabeh, sih. Wis kumbahi kabeh. Tertib, Pren, nih. Jadi itu barat sih kira-kira. Iya, tembarat dikira-kira. Arek sing arek gule iki sepira? Nggih. Bumbune ya dikira-kira. Dikira-kira, Pan. Kok nek kelatuk ndak kok. Kelatuk ya cara dene anu ndak. Iya ya lek ngarane kelatuk ki malahane ora enak, kurang ya ora enak. Dadi apike sedengane dadi golek wong sedengan ki angel. Angel, Pak. Ya syukur ngira-ngira iki. Juga kira, Pan. Sedengan ki angel. Angel. Brambang dikek. Brambang bawang. Oke. Iki le ngulek. Anu mboko sak bungkul sale men glis lembut. Nggih. Mboko nyiji-nyiji. Sing penting kumbahi resik. Penting kumbahi resik, Pren. Iki tak doh nih ben bate-bate do iso ndelok. Ning ngulek simbok dan juga melihat berbagai bumbu-bumbunya.
Iwan nengen nanti kelar umbang turi lar udah gulai ki gulai ikan belanda gulai kembang turi ya nggak apa apa sih sip ini sarane ini kita masukkan bumbunya ini gue setengah matang oke ini kita masukkan bumbu utamanya yang sudah diulek simbok tadi Pren. Kemudian kita jegurkan laos. Nah, komplit. Lalu jahe bareng, Mbak Nu. Jahe. Terus godhong jeruk arus rene keri napa, Mbak? Engko nek wis santene nyemplung ning wadane, Pren. Ini kita gongso dulu, pilih gongso nganggo minyak goreng secukupnya saja. Rasa terlalu akeh. Ku ndak bumbune dadi jemek. Nggih, Mbok. Ora kesep. Bumbune dadi jemek. Karang semudan ya jemek. Karang semudan ya mblekok ya, Pren. Mblekok omah desa iki biasa mblekok. Lalu ini ada santen. Santen. Wes, anu, kering. Oke. Santen. Langsung kita gurukan dan ini santennya. Lalon ku ndak nyiprat iki. Ih, rodok peteng mergane aku mendung Pren. Iki mau bar grimis. Secara tiba-tiba. Iya, bune wis meresap. Gue antene sebreng-brengan kok, Pak. Piye walah. Sengawe-awe iki sok gandane we. Ngene iki jane iki gule iki gule iwak, gandeng iki klero le milih. Gandeng klero le milih. Turi karo godhong. Dadi gule mbang turi. Karena kahanan dompete barang lagi ketiga. Ini godhong jeruk komplit serir dan juga serih kita masukkan. Oke, mungkin lagi ditunggoni ngasi umup, lagi disegurke nggih, Pak. Bang turi karo godhong telone, Pren. Iki gulane Jawa, Pren. Pinten, Mbok ni? Ya, kira-kira engko nek kurang ditambahi nek. Kurang tambahi. Ya, seduga kira wae, Pren. Seduga kira wong masake gur karek bahane sing dimasak. Gur karek bahane sing dimasak. Ini sudah nyemplung semua nggih, Mbok, berarti. Semua gur karek bahane engko. Gur karek si kembang turi karo si godhong telone. Nah, dan ini dia. Ini adalah kembang turi dan godhong telo yang sudah direbus Pren tadi. Ben rasane memes. Ben iso memes tekstur si kembang turi karo godhong telo. Duh, kita iyamit sudut nuwak pisan. Langsung kita masukkan ke dalam wajannya, Pren. Bang turi. Iki nek gule kembang turi tanpa tempe garit itu tidak adil, Pren. Ini makanya kita kasih suruhan terbaik dari tempe garit bawang uyah. Tempe garit itu tipis-tipis soalnya kemelitik. Ngirisi tipis-tipis nggih, Pak. Dan kemelitik. Ini akan kita goreng dulu. Ya, kita masukkan 1 tempe, 2 tempe sudah digur. Bumbune namung cukup bawang uyah ya, Pak. Namung cukup bawang uyah karo tambahi moto sithik wis enggak ada obat Pren. Tuh. Sudah masuk tempenya ini, Pren. Ini tempenya sudah masuk semua dan kita tunggu ngasi mateng, Pren. Ya, ini dia tiwul
gule mbang turi, tempe garet dan sambal bawang. Wah, mungah-mungah. Mriswih. Alhamdulillah Ben, habis serat dinten menika niki le Adang Tiwul mangsa gule mbang turi, terus ada tempe garet dan juga sambal bawang. Wah, mungah-mungah. Ini sudah matang nih, Mbok. Iki gandeng weteng wis musah masih, kula menjingi barang wis munggah medun. Sak dereng kita icip-icip, kita ndonga sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi dan mari Pen, ini kita kuil dulu tiwulnya. Nih, hitam manis. Tiwul Adang Simbok. Dan ternyata ada rontokan sego. Ini kita kolaborasikan, Pen. Sedikit wae. Kulo sing akeh. Nah, iki dijur ngene iki, Pen. Dijur. Ben saya mriswih. Dadi ireng manis putih. Dadi ireng manis putir melinir. Dan ini dia si jargone maskote. Sikile aja dicuko. Kuwi nek sikile sare wae, Pen. Lekur gule mbang turi yang sikile jare ne. Lah klaru, klaru mbang turi. Woi, lagi gule sutange. Tak rodok seret pokoke. Iku brand seperti inilah penampakan gule mbang turi. Hmm. Iki dicampuri godhong telo ya, Mbok. Yo ben ora patek polos ngono, Bran. Mbange turi kudu kita gujukan. Ngopo, Mbok? Iku le. Kula kokoken apa, Mbok? Ora usah. Boten ngerti, Bol. Duwe ana adang tiwul ora nggo tiwul iki piye iki? Ya. Si bakule mbang turi iki. Dan ini dia tempe garet. Bilca, Pren. Jangan lupa nih sambalnya kita kosek. Monggo batik-batik sedaya mawon. Kita icipi dulu. Kita langsung kolaborasikan antara sambal bawang, gulai mbang turi dan juga tiwul sego. Tiwul. Aku ora gagange. Tekanan iki tekanan. Molah. Kulaku pola. Ikan. Ikan pola. Wis wis yame cedut mriswi. Iyalah. Wis ras bane. Lelah-lelah Pak Mipran. Jan. Sespleng. Sambel mare tuman ya. Jan, cocok Pran. Mari kita keblokan lagi dicontong kita. Kur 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 leng. Masyaallah. Mak greka. Cek lu. Cek tenang. Tak kira daging sebelas. Ber. Dagingnya udah cuel. Saking buke. Saking buke dagingnya udah cuel, Pren. Malah mamah laos aku. Balenah ya. Eh, balenah. Balenah apa ini, Pak? Kita kuil sambel. Kita keburukan di antara gule mbang turi tiwul lalu kita kolaborasikan kur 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 leng. Wah, this is yummy citut tris mriswi. Dan simbok ya oleh mal-mal-mal gitu, Pran. Temal-temal. Ndak pedes. Mal-mal. Ya pedes ngamuk, dong seri kacuk mal-mal-mal. Dan ngeco. Jodoh. Cocok, sok. Besok balik ini, sok. Balik mana, sok, Pran? Ojo lali, Pran, suruh ngane. Gandeng kentakan gula iki teh paitan wae po iki. Monggo. Ngumbah contong. Gulane iki sak akeh nang toko. Bisa akeh nang bakul. Ora kentek. Kurung kulaan. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis pan gandeng ati cara dinten menika niki le olah-olah lekelan sampun rambungan
Jadi kalau kalian semua tak pamit riyin dan jangan kemana-mana, tetap di sini, tetap tut kanal kami. Karena besok di video-video yang akan datang, kami akan selalu menyajikan video terbaru untuk dengan sedoyo mawon. Dan salam akhir dari kami, salam pas duluran, salam bagian, salam sekawang gunung kidul. Matur nuwun.